Alhamdulillah, awan-awan oleh rezeki yo, guys. Tekok tonggoku, iki lho rezekine, ciri khase. Wong ndi lek roh sing senengane gawe ngene iki? Ya jelase wong Paritan Megalo ta lah. Pokoke daerah Megalo, senengane iki jenenge emput. Bismillahirrohmanirrohim. Tak incipane. Rasane legi, gurih ya, ana klopone ancane rek. Ha iki tak daleh. Genti tak kepilno iki rek. Apa iki rek? Dube iku lho sing jenenge apa? Nek aku ngarani mendut, tapi lek nuk nduk dunia maya ngono ku jenenge apa? Apa ndang? Apa ndang litang ngene iki? Dube iki lho, mbuh apa pokoke aku lek ngarani mendut. Enak awan-awan mangan jajanan desa. Enak rek. Beda wong beda ya rek nek ngarani. Aja desa. Tak deleh meneh rek. Aku tak genti ngicipi iki rek. Jadah, kok jadah? Apa? Tetel, bah apa iki ya? Tetel aku ngarani. Itu goreng. Mari ngun terus ana jenang. Senenganku iki. Jajanan desa-desa enak. Wis iku jenenge gerubi rek. Ya, lewegi enak iki. Asli enak rek. Iki lho Mbak Ica mendut. Dube Jawa ta apa ngono rek iki rek. Sing lagi viral ngono ku. Lho. Enak iki rek. Tak tutupno semenenganku. Ya wis rek, critane awan iki ngene ae, mangan jajanan Jawa rezeki kei tangga. Matur suwun.